Ya dicepet lambine. Berarti dicepot bajune, Mas. Ora paham lakon. Ben Mosok klamben yo ora oleh. Lho, lho piye to? piye wong panji asmara banget. Lakon Mataram, lakon Ngayogja oleh gawe surja. Nah, tadi busanane Iki beda-beda. dibuka. Iki adem. Adem. Apa ora apa-apa. Apa, Mas? Ora apa-apa. Kok anu, kerokan nggih minyak angin ya. Heeh. Iki apa yang nggih ngenean to, Mas? Iki toprak apa wayang wong? Heeh. Jarimu ketoprak. Lah nyapa gawe kotang Antara Kusuma berang niku dikira Gatut Kaca kuwi kok. Ndak pareng dicepot. Ora pareng. Dicepot. Ini Mas. yo ora oleh. Ora oleh. Pareng. Sik nyantol luhan. Aduh. Dah, iki yang dibuju. Napa? Ya dibuju. Lho, nyendol gadah nggih. Ki gadah to mo kok iso. Wong, iya, iya. Urip ora ndek bojo ora yo Bojomu ya wong. kethek. Mas Yuda pelawak kundang men munggah ana pepanggungan. Ya, Le. Wah, gamelane yendaret. Rumangsaku kok nyebalane. Wong kok mbok yo aja kaya ngono ya Mas Mondol ya. Nuwun sewu lho Mong nggih. Ketimurane kok ora duwe ya, Le. Ora duwe tata blas. Kuwi jane keturunan apa to? Lho niki Pakistan. Paketan maksudnya piye? Pakistan niku bapak iblis, mboke setan. Dadi paketan bapak iblis, mboke setan. Dadi anak-anak model ya kaya grandong ngeten iki. Iki aku putune mak lampir ngono. Pangapunten Mo, sik tak rodok maju kene lho Ndol. Sing ngendang kok ketoke karo kowe kok Model ini kaya sia-sia ambek aku e. aja kaya ngono Mas. Aja kaya ngono, Mas. Awake dhewe iki kanca. Awake dhewe iki kanca. Berat sama dipikul, ringan sama dijinjing. Berat sama dikul, ringan sama dijinjing. Aja kaya ngono we. Aja kaya ngono. Kaya pinter-pinter ngendang dhewe. Kaya pinter-pinter ngendang dhewe. Paling kondangmu siarne apa? Paling kondangmu siarne apa? Siarno TV, TV lokal, siarno radio. radio bosok kuwi lho.
Aku ki lho, Aku lho. siarno masjid. Innalillahi. Ora apa-apa wong Kok ben nyarne wong wedi. mati kok. Ayo jaluk, blangkone jaluk nganggo diagem. Gorene marai sirahku kaya lato-lato. Diagem. Ora lho. Nggih pripun Mong? Iki gandenganmu napa? Nggih, dereng ngertos menika ta, Mak? Urung tau kenal aku. Lho, pripun? Bocah kok jenenge bagusé kok kaya Janaka. Niki pesenanipun Pak Kapolsek, panjenenganipun Pak Tiko. Wah, dadi yen sing simpatik kok. Loh, Pak Tiko niku kalau mben WA kalih kula piye supaya kecamatan Ngunut aman kon gawakno dagelan sing rupane kaya cok bakal niku lho. Apa ta? Cok bakal ki ndoke ming siji lho. Lah ndokmu pira? Loro. Ya geceken sitok ta. Niki nuwun sewu lho, Mak. Apa ya? Menungsa dudu lumrahe menungsa. Lah banjur Traing kesumo rembesing madu tedaing andana warih mijiling amara tapa mboten trae wong pidak pedarakan. iki nek sing kok kandhake rak kuwi jenenge darah biru. Darah biru niki. Pripun titele jenengan ngertos? Apa? RM. RM ki Raden Mas. Remukan menungso. Dadi rai kuwi mecer-mecer. Tapi sekolahe mo Duwe punya kompetensi. kompetensi sivitas akademika, Oh, ngono ya, Le. ilmu pengetahuan dan teknologi. Lah niki titele IR. IR insinyur. Idrokok. Sales. Kok iso rokok? Wong kok iso alhamdulillah wa syukurillah mo. Dalu punika nderek memuji selamat untuk Polsek Ngunut yang sudah melaksanakan Hari Bayangkara bener-bener hebat luar biasa. Ya luar biasa, Mas. Arang lho Polsek Nggih. ngene iki. Kata sing rawuh, tokoh agama rawuh, tokoh budaya rawuh, tokoh masyarakat rawuh, semua membaur menjadi satu, artinya Bhinneka Tunggal Ika, berbeda-beda tetapi tetap satu juga. Wah, karena NKRI adalah harga mati. Iya, iya. Dadi perkara tembung sing tak onane dhek ya nangkep ya. Lho, pripun to? Paham? Nuwun sewu nggih. Iya. Misale kula mawon. Iya. Kula lek nek kalih Pak Kapolsek lak ampun kanca, tepang Kanca. sanget. Heeh. Kula nek ngonceki bab polisi terdiri dari POLISI. Ngono. Jarwo dosoke tembung polisi. Nggih. Heeh. Dadi P pelayan pengayom pelindung masyarakat yang setia 24 jam untuk masyarakat. Paham nek kula jelas. ngene iki ra ngerti ya, Le ya. Ora paham kene rupane kaya takir plontang. Lek pas kowe omong dhek ndonga ya, Le. Donga deh. Halah. Iki Oh. Ora pilih kasih, siapa yang melanggar hukum pasti ditindak dengan tegas, Oh, tidak jadi tebang pilih. Bijaksana. Betul. Watake geni. Cocok nggih. Watake geni niku pasarane paing parake mengidul. Nek etan niku banyu legi pasarane, Pak. Nek kulon niku pon, nggih. Nek lor wage tengah kliwon. Paham Pak kula? Lah, iya. Kerajaan budaya padakne. Iya. Ki mau O. L. Libas segala bentuk kejahatan. Ngono ya. Nggih. L. I. Inginnya selalu dekat dengan masyarakat, tidak ada sekat antara jabatan masyarakat yang diutamakan. Oh, tadi rumangsa dadi pengayom Betul. sing diutamana kepentingan Masyarakat. S. Satria Bayangkara, sikapku adalah pengabdian terbaik untuk nusa dan bangsa dengan bersemboyan Rastra Sewa Kotama. Wah, Rastra Sewa Kotama. Weruh ya Le sampeyan. Lho, paham kula pripun apa? kancane Pak Kapolsek padane. Jala. Kae kon omong ta apa ngono? Omonge to mesok 750 tok lho lak. Ora usul blas ping bocah didandani rupane kaya luwing. Kok iso Kenal karo Kapolsek kok bangga lho iki lho. lho. Kok piye to kenal karo Kapolsek ya bangga no paling tidak dikenal karo Kapolsek kok duwe kenalan Kapolsek kok. Nek kenalanmu apa Le? Lagi kenal karo Kapolsek kalau bangga mbok omong-omongno wong. Lah kowe Lho, anak kuwi lho. Loro ning Polda Jawa Timur. weh hebat. Anakmu ning Polda Jatim Nang Polda Jatim piro cacahe? loro. Dadi polisi mesti. Ora, Dadi sipil. ora Lah nyapa? ditahan.
Alah. Wong ditahan kok iso sombong lho kok. Ditahan itu kasus apa? Anakmu iso nganti ditahan iki lho. Nyolong motor. Ketangkep dek ini. Anak dadi maling kok iso bangga iki lho. Anak dadi maling. Kuduke iki nek anakku umpama dadi polisi, saya wajib bangga. Nyapa iki dadi polisi kok bangga Lah ya? anakmu dadi maling? Loh, lah saiki anakmu dadi polisi. Iya. Terus arep nyambut gawe apa nek anakku ora dadi maling? Ra nyekel anakku, arep nyambut gawe apa? Anakku iki bangga diwehi gawean anakku. Ora lho, lah kayak ngerti ki lho wong Anakmu kecekel golekne gayan anak Yuto. Iya. Lha ya kok iya ki lho. Nggih ngene lho karep padahal. Nggih, nggih padalan. iya. Iya. Tuk tuk. Tuk tuk tuk. Lho ket mang lho tak tok. Kowe muni otok pisan ka sak tonyo Lah iya. cangkemmu kowe. Iki sida ngomong apa ndak? Toprak sewengi yo tak tok. Ayo, Melak ngeduk lho. kae lho larase, Yayi. Nggih, monggo. Yayi garwane wong akeh Yayi. Lho, kok iso Kakang, ngomong? Kakang. Kakang kancane akeh. Memanismu Enak. kang ujiwat. Alah. Iso tekan jula-juli iki lho kok iso. Memanismu hangus. Lah aku sinom. Jiwat. Marai. Ora nek kok nesu. Kaya pinter-pinter. Lho bangone pindah rene. Gampang nesu ngono to, Mas. Heeh, ben ganteng ngono ya. Lha kaya wong andukan ngono malian. Ngeten saya Pak nggih malan nggih. Ya lu mak. Nggih saya. Lohan ya Mas ya. Sisi kok ora gendeng. Ndase niki mulah malih ngeten lho, Mbah. Ndas tukon ndi kuwi? Nemu kok ngujang lho. Aku ndak kuat. Pun to sampean telateni kok kuat-kuat. Kene Yayi mara gaget caketan marapun Kakang Yayi. Memanismu kanggo jiwat. Udah kok kaya arep setruk to, Jo. Lah mboten pancen nggih ngeten iki kok niki anu napa niku ngeluk swara. Malah kaya nuntun wong picek ki piye ta iki. Sing mesra Sing mesra to, Mas. Goblok ora Tangane umum. digandeng ngono lho, Oh. Mas. Ngene nah. Agami agawe runciting galih. alah. Galih. Marai. Ora kok nesu ora. Lara. Lara apa kowe iki? Kencing manis. Rara kok lara. Rara apa kang sinedya. Lara tresna. Din. Dadi ki lara gandrung karo bocah iki. Nggih. Rupa kuwi mung titipan. Res. Dadi gegarane wong akrami Dudu bondo dudu rupa. amung ati Pawitane. Berarti tresnanono bocah iki. niki Iya. Coba kokok Telatenana wis dong lak mutah-mutah wis. Kaya rohaba. Iki Dewi Sekartaji lah awakmu dadi apa? Sekar Taji lho, Mas. Panji Asmara Bangun. Apa ya enek Panji Asmara Bangun kok gawe surjan, Kurayong Kligo, Basan, lakon Kediri. Hah. Panji. Ya, kok dicepet iso. lambine. Berarti dicepot bajune, Mas. Ora paham lakon. Ben Mosok klamben yo ora oleh. Lho, piye to? piye wong Panji Asmara Bangun? Lakon Mataram, lakon Ngayogja oleh gawe Oleh. surjan. Nah, tadi busanane Iki beda-beda. dibuka. Iki Adem. Adem apa? apa, Mas? Ora apa-apa. Kok anu, kerokan nggih minyak angin ya. Heeh. Iki apa yang nggih ngenean to, Mas? Ketoprak apa wayang wong? Heeh. Jarimu ketoprak. Lah nyapa gawe kotang Antara Kusuma berang niku dikira Gatut Kaca kuwi kok Ndak malah. pareng dicepot. Ora pareng. Dicepot. Ini Mas. yo ora oleh. Ora oleh. Pareng. Sik nyantol luhan. Aduh. Duh, iki ya di bojo. Napa? Ya di bojo. Lho, nyendol gadah nggih. Nggih gadah to mo kok iso. Oh, iya. Urip ora duwe bojo ora yo Bojomu ya wong. kethek. Wah. Ya wong aku ki wong iki gathoke ya wong. Heeh. Ngapi? Lho ngenyek. Sapa muni kuru? Ning, acung. Ndak pareng nesu. Arep kok apane? Arep diapakne. Ya ora tak apa-apane.
Aja. Dibenakne titik iki dibenak titik. Iki kula ganjeli. Lah iki mripate endi lho Mas? Pripat yo nang kene iki. Apik ndas-ndasane kaya Puntadewa. Niki dados sinten mau? Anu Panji Asmara Panji Bangun. Asmara Bangun. Anu enek seperlipat iki lho. Seperlima. Jenengan kula terni mriko napa pripun? Anpa tupakno sepur. Mbok anu. Arep ditabrakne. Neno. Alah iki lho kok melok wiwi. Iki lho Mas. Yo lanjut. Upama munduta rukmi. Rukmi piye to? Rukmi. Berarti diganti. Ganti untumu pecah kuwi kok. Rukmi. Upama munduta rukmi. Dolan-dolan enggak pakai nana, pakai nana dulu. Pakai nana. Mosok ya Panji Asmara Bangun. Panji Asmara Bangun. Niki napa tasik ngompolan to Mas? Polan niki. Oh, tasik damel pempes nggih. Ukurane napa niki? Nyapa? Aja dhuwur-dhuwur. Nyapa? Ndokku nisih. Alah. Ini lho aman, wis ben ra ngompol. Hah? Nek Ajeng marai. yo ora. Mesti nesu. Ben ora kelangan. Ben ra kelangan lho. Dul. Tartamtu. Pas kok. Pas nih. Marai nek wiwi. Tartamtu tak tu. Nah, suara. Ruti. Upama Ngibarat wong numpak tahu. Prau. Eh? Prau. Praune momo tahu. Ya, terus. Lumampah tanpa welas. kancane umpama mlaku ning ngono ning pasar. Nggih. Mesti ndereki wong keslim ya Mas. Salah jelas. Jelas kok mlaku itu no. Kok ngenyek wong serasi kaya ngene lho jajan mlaku wong loro. Wah, sing wedok ibarate kaya widodari Komorateh, sing lanang kaya Komodo. Ya Mas ya. Kumajaya. Kumajaya. Yayi. Injih Kang Mas. Tresnaku marang sliramu tak rewangi rawe-rawe rantas malang-malang putung pecahing dodok utang dira sedumuk bau senyari Apa kuwi Mang? Lambine arep suwedok ngene ka. nyapul. Rawe-rawe rantas malang-malang putung sedumuk bathuk. Bathuk. Kok iso. Nggih T Mas T. Wong kae yo enek bathuke kok. Enak. Bathuk. Alah. Tekan ndi? Nenano. Kok amen lali makeme apa to Mas jane? Lumampah tanpa welas. Ing mati. Ing madyane. Ing mati. Alah. Ing mat. Ing mati. Marah dhewe. Ing mati. Kurang, pas nih tau. Oh iya, enteni kono ya. Siapa tau? Siapa? Gendak aku melok numpak sepur. Ing madyaning jala Nindi untumu pecah kuwi kok. Nindi. Lang gendak aku jenenge Nindi kok. Nenona. Nenona. Temah. Gonjing Asik. ngagenjong neng pakulingan.
cara didatekke tembang-tembangnya apa Mas? Monggo Slendro Sanga napa nderek? Monggo terserah. Podang kuning ya isa. Romo, niki sakderenge nembang, niki kan hari ulang tahun Bayangkara ke-79. Kula badene mengucapkan nggih ta kagem Bapak Ibu Bayangkara-bayangkari wonten mriki nggih Romo. Sebelumnya saya ucapkan salam hormat buat Bayangkara sejati dan juga Ibu Bayangkari yang sudah berkenan hadir malam hari ini. Selamat ulang tahun Bayangkara yang ke-79. Tetap melangkah dengan amanah, semoga bisa baik, bersih dan dicintai masyarakat. Amin Allahumma. Amin. Amin. Bat. Nggih. Ya, diaturke tek tembangnya tembang nganggo musik gamelan. Musik nopo gamelan? Pun derek. Nggih. Nah, derek. Ya, Mbak. Derek. Siang pantong ratri lintang asmara ya. Oh, ngaten. Siap. Nggih. Mas Asmara nggih saged. Niki berarti kula duet kali sinten niki? Alah, ngatasi Mas Mondol ira. Mas Mondol saged nyanyi. Ya ampun. Panganan apa nah Mandal? Musik iki panganan apa? Wah, Ya Mas, monggo diaturke. Nggih. Son gabungan Nggih, hebat. Mas ACM, Mas Yahya. Kayaknya apa lho tak ngombe barang yo. Aku suwe nyawang kancamu ora pati kuat to. Lho, napa nggih lho niki lah kok iso kok mesti nyepelekne to maksud kok karo Lah kowe. iya ta kok bocah kok kaya ngene. Niki nuwun sewu nggih nek Mas Tani kathah kaprah ingkang Mas Tani Mas Mondol menika salah satunggal seniman serba bisu. Dadi apa-apa iso lho. Serba bisa kok. Serba bisa ateges noprak nggih sae, joget nggih besus. Tau ngetoprak dadi dapuk apa? Lho, Sut, kula daduk dapuk dumpal. dapuk dumpal lho. Mas niki biasane dapuk rol model-model nek nyawang kebagusane utawa kegantengane kan mesti bambangan nggih ngeten iki. Bambangan kok iso teko dapuk apa? Niki asline ganteng tapi maca elek mo Iya. niki. Asline ganteng. Nduk, Raine sing anak asli wadon diganteng. Jengki Narosa. Nggih. Bocah kaya ngono. Kok dapuk roli rasa apa lho? Lho, rol cat niku lho. Apa iki? Rol ngecat. Ya, Ingkang pundi Mang? iki Narosa. Wah. Coba dike. Ngomong jalukmu piye tak turutane tak usahane aku ra masalah yen kon berjuang dhewe sing penting kowe bahagia endinge. Mas, Ra iso. bocah iki model. Nggih. Bocah iki dadi model, dadi kon pelaku ya kaya. Coba. Iringane apa? Iringane apa? Niki wau nggih. Nar. Niki iringane kula apa? piyambak mo. Iya. Jenengan ya Kak, Model. pelaku. Wah, apik lho nek model. Apik. Sik gawe iringan apa? Musik napa? Gangsaran diri ya, gangsaran sik. Gangsaran iringane. Gangsaran to mo. Iya lah apa? Gangsaran kalih Mas Mondol ngaten. Ayo Mas. Hei, ora usah nggo kethek iki. Loh. Kowe dhewe sik ngono. Niki namine berpasangan mo. Ya Mangke mengko piye to berarti sampean? pasangan Oh, sik. nggih. Dhewe sik ngono. Kok ngono ngaranmu kethek? Sik to. Lah apa to ndol iki? Munyuk e. Coba dhewe Nggih, dhisik. ben kira sik ben dhewe. Lho, kok kaya ditemokne manten dah. Bayu. Wah, iya. Lumaksana lon-lonan Srinaring. Model ora ngono kuwi, Jo. Kuwi manten. Oh nggih. Tak Oh, model dadi wae. Ayo terus. Sret. Enak. Ya ganti aku dadi model. Lumaksana rumampah kadya dene gambar ulan ngarit. Ayo. Aku. Busana musim duren, ayo. Wih, edan tenan. Wih, edan. Ulak. Wih, edan tenan.
wong budaya jan ra kaya mana. Wah, edan. Kayak lana pedot. Duh, sekali lagi, Duk. Sekali lagi. Ya, Mbak. Sendiri. Gaya yang lain. Kedep til berpate. Kedep. Iya. Beh, jan serit tenan. Yo. Jan kaya wong tawa. Asik. Berarti. Iki bocahku sing anyar iki, Mas. Wah, saes. Dadi tak pilih dhuwure kabeh 7-1. Wah. Ini 171. Dhuwur kabeh. Mulane ya degane kambil ijo, Ndol. Bejane sing duwe bojo, Degane kambil gading. bejane sing iso nyanding. Bebasan pring kuning mangklung nang pinggir kali sapa wonge ra pengin ngetok. Lencir kuning merak ati, sapa wonge ra pengen nyipok. Mbak Cipok piye, Ndol? Tak cipok muni lho. Piye? Mak puk. Cah rata Ya, sikatan no arep Ngopo nyipok. lho niku, Mas? Ana tembang Nggih. sewindu, ana tembang meneh titip kangen utawa layang kangen. Ya. Kangen ya apik. Coba kuwi pilihan. Maya wengi utan krimes. Ku tembang kangen. Kowe nyapa kok dong guyu. Guyumu ora penak garaku. Aja mbok benerne to, Ndol. Ojo hahaha kaya Ngenyek karo mo ngenyek. Menyek karo mo. Tembang kangen. iya tembang kangen ya. Niki tembang kangen. Heeh, jajalan Nggih. suara musik kaya apa? Mboten siyo sewindu. Ada. Sewindu napa tembang kangen? Tembang kangen ta. Nggih. Menyek mo. Bocah iki suarane apik, Mas. Nggih. Langsung niki mo. Ya jajalan sik ijoan. Waya mengi. Ngomong mbok. Waya wengi utan krimis ra wis banyu katemetes tetesak sing guneku nangis wong sing tak tresnani teka ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu Yo, mikmu kok tegem iki lho. Mik kuwi lho wong ora. Yo, diaturke ya tembang kangen ya. nggih Hebat. Mas Yuda, Dawuh. aku duwe anak lanang. Nggih. Jenenge Bagas. Kene le, munggane Bagas, panggung. Bagas. Wah, tenan iki. Kaya apa ya Bagas? Kaya apa piye? Bagus endi kali kula? Oh, ya engko tonton dhewe ta. Delok sik to kuwi kan. Apa-apa kuwi ra butuh bukti to. Fakta iki penting. Diaturi Endi Bagas? minggah mriki. Nek karo kuwi ya kira-kira imbang. Imbang. Bocah iki meneng. Ngene iki lho, gayanku ngene iki lho, model. Dan tenan anak beh sekaya ngene to Ndol. Lah. Kaya cek ganteng aku lho. Ana Mas. Sugeng dalu le. Sugeng dalu. Wilujeng dalu Rama. Ngene. Bagus ndi arep model? Piye Ndol? Madhep ana. Jajal. Mulis ketok jelas nek ganteng aku lho dadak takon nyapa. Lho ya rot ya mirip lho irunge bolongane ya padha lorone lho ya pan. Yo cek panggah ganteng aku. Kok iso? Kok iso lho? Lho, deloken. Cara kulit lho. Panggah cek kuning aku lho, cek putih aku lho. Ya bener nek untune kuning kowe bener. Wong kok iso yang ganteng kaya ngene. Paring asma sinten? Nami kula Bagas. Oh Mas Bagas. Nggih. Niki Mas Trondol. Sepedol. Siapa tak jenengmu? Dobol. Mondol niki. Mas iki tembang apa-apa iso? Coba. Apa, nggih? Kowe nek cara tembang sing beda dudu tembang Jawa bahasa Inggris apa? Nggih, wonten Nadane apa? Ada C, Mas. wah C. Niki wonten gandengan mboten? Oh ya engko tak golekne gandengan Tenang lho gas, Sing tenang nonton gas. suara musik. Mondol lima cah wedok ya ayu. Model. Coba, kayak apa? Lirak. Oh my love, my darling, Ngene.
kaya Biasa. Hunger for your touch Lah, lenggur ngono ae. alone, lonely time. Mas Mondo menawi saged bahasa iki. Opo? Gaya nopo? Jalen dol, kowe jalan. Oh, Oke, Mas. Iki lho Mas, gue contoh. Nggih. Contonan iki lho, contonan. Lah, Sawangan sih. Iku nggo contoh, iling-ilingan. ya Mas model ya. Kayak tenan ya model. Hari ini Ora pas lho. Ora pas ngono kok iso. pemanasan. Oh iya pemanasan. Hari ini Iki lho Mas, contoh ngene iki lho, iki contoh ngene iki. rungokno. Nggih. Ingah ini. Lah gayamu lho kok. Aku bersumpah. Rungokno. Plongah plongo tok. Cengkok yo ngrugo to. Lho Mas iki Yudha. platih kok iso. Oh nggih pelatih. Oh, ngenyek. Pelilak-pelilik. Mangga. Akan kubuka pintu hatimu. Ngene iki lho swara iki. Apa iki? terus Ya wis. tak kira Gur ngetoni nyentoni kuwi tok ta iki. Ah, contoh kok akeh berarti yo nyanyi. Coba nada baju menang. Le, kowe nek bawa gamelan pelok barang apa selintir apa pelok nenem? Tuh barang ya. Pelok barang. Apa bawane? Lam-lam tilam. Oh ya. Kene ndak. Opo? Kowe tak gandeng nada iku pas. Alah malah nada malah. Umbrukan iki ning omah. Sing piye le? Lam-lame piye? Suarane digekne ya. Jan iki Nggih. iso ndalang ora takon iki mau. Kuwi lho. Iso iki. Maksude lam-lam iki lho, Ndol. Lam-lam iki lho maksude bawane piye ngono lho. Lam-lame piye, Jajal? Kowe yo ora iso. Aku iki takon. Ya, kantene benar. Lam. Lam-lam tilam. Gur ngono kuwi apa? Ya. Ayo. Paciwatan. Malah lingak-linguk. Wah. Pengasih Romo. Oh, Nggih. lam. Wong pelok 6 ngono kok iso. Lam-lam tilam. Oh malah grayi sikilku. Malah nandake dirembeti uler. 6 loro, siji rolu, nempyong. Paciwatan. Rayunan tondang. Yayi garwanipun Kae lho sing rayu kok kowe ae. Kae sing rayu. Ya, Gas. Paku lingan. Ya ampun suarane Mas Bagas ya ampun apike Kek Mas. aku. Nah, Kek dadi kancane. lanjut Mas. Gandese luwese aduh nimas. Wah, apike pol. Yo kono no sing ngrangkul kula mosok sing Ya ora wedok ngono, Kak. dhisik kok kula Sing malah. terkinan nyopae lho berantah. Anu Iki lho sing rangkul iki lho. Kowe Jare nyambung kok lah. rangkul. Sing rangkuli Bagas ki lho ora. Utu batang. Malah tepeng reges. Lah aku sok kapan? Sah kowe iki. Malah mirah intenepun kakang dewe
Debat itu lagunya apa le? Pasangan? Nggih, pupuse nelongso. Pupusing Reloso pasangan dah. Nggih. Lagunya sing di. Sing piye sing piye? Pupusing Alah. pupus Reloso. Niki rawuh nggih, Pak. Ah ya, jajal saya ijon sih. Apa iki satenane takdirku sing jawake sliramu beto ati beto lambe Wis. Piye? Dramane kurang. Dramane kurang piye to, Ndol? Paling Bagas iki ora. kurang piye? Nek pas muni sing piye? Pamane Tang. Apa iki? Oh karo Kok demek. Karo ngono demek ae? to. Oh alah. Karo demek. Dadi ben ketok apane? Ben ketok dramane. Oh alah. Terus tapi yo aja kene. Lah terus. Ora entuk Sebab Ora entuk. dilindungi badan hukum apa kuwi? BH.